Mrimpet Bluluk Lamongan nggih. Pak Pri, wonten Juruk Bluluk Lamongan dalu. Jadi Juruk hadir. Pak Sihar, wonten Gedung Lele, Gedung Adu Bojonegoro. Sebentar paling Pak Sihar, wonten Gedung Lele, Gedung Adu Bojonegoro, Gedung dalu. Gemet sanipun. Saben ketemu sliramu Kenapa, Dik? batin iki anane tansah rengu Ngapusi. rasa tresno kang tak adem sarwa mikir hati tak bisa kaya ora bisa ngoncati saben wanci tansah anggodo ati nanging aku wedi bloko bungkasane temahan loro tresno nono Najan ada yen kadolo nanging daken sajroning atiku. oh iya Gono nanjang tresno iki Dik. iya mas Wis kinodra sadermi lampahi pulo sawah sapa ngendut beh Allah datang wong atiku wis kepilut saibe bunga rasaku lamun bisa cecaketan sliramu gendut cah ayu jenengmu sapa paiten mas pinae sliramu dawara sembadra lilan nono aku ngemis tresno wong ayu lapa muda leganono nepi kula mas jawab ya nduk musti kolaras diri saejo sangkut tanggung piye ditinggal wong lanang tobat kula niki sik rondo kagungan enak paling sampun pisah
nek bengi jarang dilah deni aduh dik nanging kowe rada gantongan aku sabar barbar ngenteni lirane pegatan tresno mas arbos tau iki lino tambah suwe mas aku kok tambah tresno suwe ya disita karo negara Dik kono longso Baget tresna lawase seminggu lagi seminggu nek 3 wulan disita negara yen pengira bisa turun paling iki cuti kok jaba aku tansah kelingan sliramu bujuk tenang bujuk aduh kang mas ngejiwani lahir batin tresnaku kang suci iki temen iki jelas iki tenang iki tresna tulus jroning ati babarang tumekaning pati yen kowe ora percaya yo bedelan atiku tak jadone dodo aku sumpah gak suloyo wadi bendune kang maha kuwasa aduh kang mas kang tresnaku mbak aja sliramu nyiksa batin tobat kudu tak tangisi aku lagi aku tanasa setya suhu ya wis ayo balenan ayo balenan ya Dik ya sumanding sliramu ya ayo balenan aja kondo bos wis lali-lali malah tansaya kelingan nganti tekan besok kapan ngonku kangen nyiksa ning atiku apa iki sing jeneng
cukup sakmene wae sak karepmu duwok bagus wanita ngendi pilihanmu pilih prawan apa rondo ikhlas aku lillah saiki hawa kowe ngerti mas tresnamu tresna imitasi janjimu kaya panganan esok satu sore randang kan tresnan dudu onderdil sing gampang ditampil janji Senin mesti Sabtu gandeng cewek ngejaku sir-siran nganggo ban serep kuatir siji macet jarene tresno karo aku mas nyatane selak karo batinmu saiki hawa wis ngerti mas tresnamu tresno imitasi esok awan ning omah wis ora krasan keluyuran anggolek isi ing pak sayang mobeng-mobeng mitranggaku kaleki ora krasa esok awan nganti bengi iman yen nganti liya kang nyayang kleyang-kleyang tak sawang mintlok ning apang kekancangan tak redek sapa kademen sarwi ngoceh dheweke ngelek mensukan belok gaib tak sun bajo ecet podang kuning agawe pikirku posing celeret ireng tak sawang abah manise bunga yen lakon nyandik slirane bakal atiku kekewang liyan yen si podang andutut ati kepranan nara benteng atiku tansaya teteran tak sranani sun pikat mulut tependo oh iya ya iya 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 Pak sorenya
babar asmara tanpa kembang saya dendra hipa-hipa tak gitu sing becik rayu nanging asa agawe rayu Pegat Trisno Renu tembakakan tetap kelantaran kebanjiran Bombo Asno Bos Asno so Ibu Selani sing dalu semangat bos Ki Pak Roto iki wonten sumangga tandha mula kedang panjenengan pas buka kesukaanku saiki Pak Roto sumangga tandha mula kedung adem Pak Sofyan turu nilir kok Mas oke yen kowe ora percaya bedelanan niku jroning jojok aku sumpah Rasulullah wadi pendune kang maha kuwasa aduh Kang Mas bebocah
dadine antara anting kaya dicoweng wakatane kontrak kandreng katresnanku iya arep remu sarep Mbak aku tulung ono Mbak tulung apa Rek aku tuh berberondo Mbak lalo lho persis Mas Rudi Peladang lah kok gue bolong wakeh Mbak penuh kilane nek aku lak mati to Mbak lho kok piye Mbak masa Mbak yo disebuli iya sebul timbang aku disebul tak nyebul Mbak Mbak apa sewek penuh kulo salin to Mbak ati delewer ku lho iya lah nguyuh ki yo mbek dodok sing mbok ngapal Rek lah yo ono yo ngatek to Mbak ayo Mbak ayo Mbak ayo Rek ayo sor gedang Mbak golek mbok poti gedang yo bangsa wetan tetap bergoyang polo yo terima kasih Bos Asno jaman kono kaya putre nalikane wong Jawa dijajah Belanda ana jagoan bela rakyat bela bangsa jeneng Sarep ing desa lurah gedangan kok dadi londo blekonan ngantek londo tindake sawenang-wenang nagih pajak mbake Sarep dikapuki Sarep ora trimo lurah gedangan dipateni etan kali
jagoane paiti kosir dokar burohe abaci kulon kali sarip jagoan sakti koso bebuyutan paiti dijak dodol kopi yen sarep kemane pancen maling neng hasile diwene fakir miskin aja ditiru iki sandiwara gunung ceritane lodrong ya sarip tambah osot sajake katentremong enten apa niku dene sampun bebasan saumpama kaya ngeteni kumamange singolan diatine rantang-ranting kaya dijejueng wakasane kontrak antering kowe gandeng wong liya nanging
wis blenger gelek neh. apa ora eling nalika semono Yes, gak eling kali. susah seneng bareng kabeh dilakoni eling Cak Sukri Apa Dek? mbok yo kowe Eling ketabrak buk iki. eling yo priya Ya, eling ya. yo kowe Priyo gak eling ketabrak Rustiana. matuwaya Toyo. janji tresnamu ora ana liyane nyatane kowe ninggal nangge aku duh Gusti kuwatno atiku Satrio gak kuwati. duh Gusti kuwatno Lah yo. hatiku Kadare kita Roboyo. Cih, gede latar panjenengan Mas Tejo. Ayo desa ingkang bakal wonten London. Nah, Mas kuwon be mergawe aku yo. Ya, delok live streaming ya, Mas. Ya kangge Panglipur. Siapa Mas Tejo yang ada di London, mat siang nek kono nek kene mat malam Iman Terbangun ingkang wonten London mat menonton live streaming. Yang ada di Hongkong juga tidak ketinggalan. Sapa Mas? Selamat menonton ya. Sapa jenenge? Saudara saya spesial yang ada di Hongkong ya. Oke. Kanggo hiburan ya. Mas Tejo karo sing nongkong dulure Mas Rudi Pelandang. Apa Rostiana? apa kowe tresna tenan lek Rostiana. piye kasampe Tresnaku donya akhirat. Awas nek turu ngipi lho. yen kena kasampe Ya piye Rostiana? aku melih aja nganti lali Melengapa oh inte tak ganti dan ganjakno cah ayu. so tekan Beruntung lo ansip meneng ini. amarku dina siji sama loro walu pitu Wah inte piye kasampe apa mongko wiwalekmu. yang kowe kasampe aja nganti keliru Ya indah bakal tak entokke. aku pamit kasampe Aku piye oh indah. jakuane sabakal ketemu Oh iya ya iya
dhewe atuh dik dari mana Ngajakku kok datangnya cinta tadi dari mata turun ke hati. oh iya oh iya Di gunung di sana gunung teter tengah-tengah bunga melati. sing cantik kanca-kancaku Sini bingung, di sana juga bingung. jaga Memikirkan si jantung hati. oh iya ya iya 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 Kaya ngene rasane tempe. Kaya kendang tempe asli rawon. ya ya iya yo Kaya kaya apa maneh rakasane wong nyambut gawe. Kaya wayah digawe lakon. manuk blekok nyucuk yuyu iwak lele padha wedi bojo mlerok wong ayu muda gawe rusake ati dasar nyoto wiragamu ati kurut sak inggal dandana piye akalmu waton guyub rukun sak keluarga Dinda Sari Payung Agung Balbat tetap di jalur yang sama. Kini kalau terangkan banyak bos Asma, so Ibu Selani, Ibu tekan Ruben, Mas Gadi, ya, Cak Mat, Cak Sim, ya, gitu. Uki Palapa yang terangkan, ya, Makaryo, sepisan malih. Kini kalau terbanyak pun bos Asma, Mas Gadi, Cak Sim. Mas Palapa, matur nuwun. Jetno kanggo cetan jiwa. Wong menawi ira mati lan lapun nagara witing apa kelapa kang masih
jebar payung aku iki apa payung mring jojak ing atil tanah bakar memang rawa sopot tekun dinasti bakal tekan atau tegas kang nunduk batek kang bocek titik kang olong ketarok janja loa yunek serenong jendong loa yunek serenong aku iki tukang tambal ban uripe sak dalan-dalan golek mangan apa dia duit sing halal weton cukup kanggo sandang lan pangan aku iki tukang tambal ban mending tambah lambung so ngono lho kene Pak Asro rezekine untung-untungan belum nambah lambung so wae serapan yo nasib apik duit kantongan banyak habas wetengku krasa kroncongan mak jedor mak jedor mak jedor dar ono ban pecah wah iki mesti rezeki teko mak jedor mak jedor mak jedor numpuk oh bos asoyo rezekine tumpuk oh cansip regine yo tumpuk oh makanan rezekine tumpuk oh pajak rezekine tumpuk sing delok rezekine tumpuk undangane rezekine tumpuk setuaya rezekine tumpuk Monggo derek Mas Gunawan. nggih kangge Desi bangsa wetan sing rumangsa duwe jeneng Desi itu saking Mas Hadi koordinator Margo Laras Desi bangsa wetan lho ya wis turu nggih sebisa oleh Desi bangsa wetan lah request gulu pedot ana tenan iki Desi si bangsa dikele hati kumulai Lamongan Desi bangsa digawa Mas Hadi no Lamongan
Monggo. Adep karo sila Kadung niki piye? Angeli. tiadep Nanti Restiana. dewe ya tuwake diombe bebarengan wae padha dipangan iki tambule pancen lumrah yen pinuju ngombe tuwak guyone lakak lakak akawe maremi anak nanging ojo lali karo kaluwargane Kailode ya jak tuake wis teko. Mapan lungguh madhep karo sila cedhake dadep dewi-dewi yen toake diombe barengan wae padha dipangan kita boleh baca nyata pinuju ngombe toa guyun ning lakak-lakak agawe mareme sana nanging ojo lali marang keluargane aku iki jadi balapan uripe mas ya sakdalane dalan walah mulane terus dalan aku golek pangan piye duit sing halal waton cukup mas kanggo sadeng manepangan aku iki Arbosta Group tukang tambal ban ya ampun Arbosta lo iki uripe mas ya Cek untung-untungan nasib yen apik duit di kantongan wanya apes watengku krasa kroncongan Mbak Jedor Mbak Jedor Mbak Jedor Dor. Dor ono baca wah iki mesti rezeki teko Mbak Jedor Mbak Jedor Mbak Jedor Dor batan zamane si esok tukang tambal bane yo tumpuk sing tambal ban jik tumpuk tukang tambal bane jik tumpuk mergo jik esok kok tambah tumpuk ya ampun tukang tambal pok-pok tukang tambal batu pok tukang tambal batu pok
pikir kon dingin baru ketemu awakku langsung nafsir kelincutan kaya kelangan pikir wit kelopo kuwi arane keluku tak sigari dipuro dadi pitu sak bendina isun gak bisa turu semari kodhong sing ana watu arem-arem bakar gedang sampai uru awakku terus mikiri oh ya gedang raja sak tundur dipangan codot timbang urung alu wong gulune pedhot gedung sawi enake diurep apa oh ati iki esune mung kanggo riko atuh Cik atuh mas atuh Cik gedang ijo sak tudut diperedeli yen gak percaya badan dudukku iki aduh waktu sing cilik arane pasir waktu kandang kali Ayo, ono Dul. ing pikir ayo dul lagi ketemu aku kok terus nafsir kelincutan kaya kelangan pikir wit kelapa kuwi arane keluku dul disigari diporo dadi pitu telanjis sak bendina isun gak bisa turu iko sing ora kemetu arem-arem bakar gendang aku geni sampai guru awakku iki mikiri oh ya gedang raja sak tundun karep papan timbang urung aluwung ditinggal minggat gedung sami enake urip atuh Cik atuh masa ti Oh, Cik. esune mung kanggo riko gedang itu dipradali yen gak percaya badan dodokku iki oh enak tenan Ayo. Cik masih di jalur yang sama ya. New Margo Laras juga Riwi Jaya Arposta Multimedia arek bangsa wetan lo iki asli pacarno sing sindire sing cilik-cilik mesti ngono sing wayahe sing gede-gede sindire sing gede-gede berangkat iso aman ning omah wis ora krasan gak kerasan gile ade tak gowo ya apa kaluyuran anggolek sing tak sayang nanti Restiana masjid mobeng-mobeng mitranggonku goleki ora krasa rasa esuk awan nganti bengi tobat man yen nganti liya kang nyayang kleyang-kleyang tak sawang menclok ning ngepak kekencangan nak ridik suka kadowan
suwun bajo ece podang kuning agawe pikirku pusing celeret ireng tak sawang tak mbah manise bunga yen lakon nyanding lirane apa kali wes buka kibang liya aku nyurang sama bunga yen terus tiara gampang li andutut ati keparanan
lewong tombo ati angge-angge orang-orang. Lewong tombo ati angge-angge orang-orang. Masih bersama Ah iya, dilanjut. Nyu Terus Nyu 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 nyu. Nyusane kancane Nyu lunyu. Lunyu. Kawitanmu ya ora lunyu, bocah-bocah liwat kabeh. Dadi karek lunyune. Nyu marga laras Sriwijaya. Arwosta Mas Aryo. Sing kuwi. Cerit cerit. Bangsa wetan lo iki Makati Gresik Jawa Timur Indonesia Raya. Kapan ketemu belas bisa neratuk. Bagus apa? Paling kuwi ngerayu lho. Ngene kok bagus. Godho ati Nah, coba. rinten siang dalu Segudo sapa? kinurban jiwaraga Oe oe. undang rasa tumete sing kalbu Sing batas kapane wong kemu yo rapet. lereya isekoro Yakin nyambel gane kok segoro. Jatan bisa loloke atimu Sowengan go ngoteni. Ngenteni sapa? Ngenteni sapa? Lewanging iku kang atrut jambi. Dah yo ati sawiji lho terus dianang. Akan dapat tak lapai yo. Sabtu pendeta ratu Pendeta ratu sapa? Jabri. Datyon sisianku Kencang, sisi tok gede tok cilik kok grisian. Mugi Gusti lilane tresnaku mati tombo hati iku limo
Togi mesti ana. Kaping pindho salat wengi lakon kaping telu wong saleh kumpulan kaping papat aku dik kudu weteng ingkang luwih kaping lima ikir wengi ingkang suwe salah sawi sine sukulon madem kulon sapa bisa ngelakoni insyaallah Gusti Allah ngijabahi tetes banyu motong aku nangis gak duman rondo Aduh, Dek. rondo tak kira prawan lagi tak demek lah kok anake sak kandang demek tok aku Pancen aku wis rondo. mulane Rondo enom anakku limo. pokoknya jembar Nanging aku sing bisa diwolak balik koyo goreng telo. jadi Sapi mana Piye, larang Dek? regane dol mas. ngerubah sasno Anak limo beda bapake. Sapi mana larang regane cakri. iya Anak limo beda bapake. orang-orang orang gede ilangane wong dayam dadaluk penting boke akeh tinggalan Kong angke orang-orang ning durung duwe ilangane wong larung duwe kok tapi mana regane jare boke akeh warisane eling jaman samono. ya Dik Wayah kawin nang bal-balan. Mas Gunawan Kamu kata Iwan kok rame tenan nganti sing ndelok akeh sing pingsan. Amplop akeh tenan. entuk duit juta-jutaan Oh ya, ganti sang rakondangan sampai tiba jengkelangan perawan rondo padha wae cakri. saiki perawan penak rondo Dik Oh ya, kok perawan wis rapate